dito. Enak kancing ana ngene yo. Ana. Iki loke, iki loke, iki loke. Tole wangi, jukne wangi. Wen niat apa ora tenan mangke? Pabi lho. Kok asik terus nang menar pabi cepet to dhewe ngene lho. Pabi yo sing ngedune. Halo, guys. Oh, alah, har kok pulau soro pabi jamu. Ayam tulung agung semangat. Jerem langsung mumbul. Kita ngenteni pabi. Tak kira lek tresno arep pabi jebulane ati pulau soro ngenteni. Hei, kok ngedule weh. Kok ngedune arep Mas Nizar. Nyapa aku kowe ngongkon. Mas aku mah ning papan njaluk rokok lho sih, Mas. Mbah, kowe ora ndi rokok? Hah? Ora ndi rokok? Weh, ati-ati pegel lek itu. Rokoke Pak Edi kan to? Hah? Pak Edi rokoke ora yo oke. Rokok iki kan obat to. Yo Mas Kecik. Ndi? Tok sitok ae lho. Lah yo, kayane kamet to. Kene kamet to. Wis gedhi banget mang nek sapa kebodi mang. Umbul apa ora iki? Umbul. Tak potong ngambil ngok anu neng golek ramumbul. Iki tak dengon lho. Wih. Upah capu, ayo ngasuh nih capannya. Konel, pinggir konel lho. Prado lagi angin sore aku kuat kaya nih. Mau lemah dud ini nih. Enggak kaya anu, kan? Iki sih proses. Guys, ini kesubungan yang membara membuat layangan bersama Bang Pabi. Oh, kayak entar kayak kau urung madang kayak panu gitu ya. Layangannya bebean. Ben, payo, tuh menu, Adi. Saya urung iki. Urung. Nyantol. Terus bi. Menangen bi rombol iki. Masalah. Setelane koyo ngono iki an. Apa lawo? Halah, ndodok banget to e. Serasa samar mumbul lagi. Iki. Indodan lho kuwi. Sing ngeser ndut tok. Eh, skanda. Durung neneh yo. Iki mang nekmu to, Mit? Siapa yang kaya ini? Kok bisa kaya? Siapa yang kaya ini? Gede. Lah, gak percaya belas aku. Belas. Weh. Enggak boleh layangannya serung tenggen. Kurang, Mit, kurang. Mang edel-edel. Ceklon senare lho, wajah ya. Udah tak burikin aja rekamku aku. Mangku kono ra ketok rekam aku. Bebean buatan Bang Kamit jerene, tapi ra percaya aku lek Kamit. So gawe layangan. Wes angine mau wene iki. Arek jokine iki. Jokine arek iso apa ora? Ayo! Yo! Ayo! Yo! Jane ya mumbul. Tapi yang dua dok mun setelane. Wah. Dua dok. Ngopo pangane? Piye kata-kata hari ini piye, Mit? Jangan langsung nyerah ya takoni ngene. Mit. Kok dol ora kamu? Kok dol apa ora? Tak tawane anu ya penonton-penonton ya iki. Peh, ini jerem gak terbaru udah usah. Iya, mumbul. Lah kok mumbul di sini memang sih cilik. Enak siapa? Tak aku. Wah, dewul nyoteng piye lho. Tomat. Hah? Ini dorong, enggak ketok kono ulap.
Pas kok umbone cilik mangru tak repi yo. Noh. Wah, pilek ngrepi-ngrepi jembut mengku lho ning kene iki. Tak cukur jembut kok. Dol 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 bi, dol bi. Wah, carane ngudol ngene lho, guys. Poen ae. Cok cok cok. Wis blas. Cok. Cok. Ngono kok aku kok lho. Enak kancing ngene ngene yo. Ah iki loke, iki loke, iki loke. Tol ae wangi hidupne, wangi dah. Dol. Dol, hop, hop, tak loke dol. Balik dicolne munyer di kunci yo. Ki cepet munyer. Jangan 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 jangan. Jol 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 aja kece. Hop, hopi, hop, hop. Jopi. Ya, coba rene bareng. Hop. Tak protol kok lapang asli. Kok. Drone to bingung kabeh lho. Cukup pisan iki. Wes cukup iki. Wes guys, iki guys. Idune cukup semanten ugi ya iki. Gabut-gabut viralkan ini guys, viralkan ini. Viralkan sampai dimanapun. Jangan lupa ya di komen, like dan di subscribe. Para pelayang tolong agung. Oke, galak gini, galak gini. Kodai. Galak guys, ini Trenggalek Karanganom, Trenggalek paling timur ini guys. Akeh loh, tanah akeh masalah kan lo bareng. Pas esok, Rono. Ini lo, boy. Pakne lo, boy. Pakne Iqbal. Tuku apa gaya ide itu, lop-lop ini. Tuku, mas. Tunggu lewu mas. Kira. Tunggu lewu.